Hei. Awas. Ayo sing kudu. Ayo. Wes. Es. Ayo, bok. Apa ini goyang? Ayo. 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 Laku musik sikra dok. Apa? Iya. Ya. Hei. Ayo, ayo. Hati-hati le, yo hati-hati. Pak Koco karo Pak No wis delok niki bae. Kapan ora bener, tenono sesuk nek wis teko Mangkutan Agro. Jane mau kurang sakyata meneh. Ora apa-apa. Aku ngerti kodene beduk mau. Didelok ning Mbah Koco iki lho. Nanti ora awas.